مفتاح يا نبي الله محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه wasallam. Lalu Nabi pun bersabda kepada Jabir sahibnya, kata suci mutiara baginda Nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh Allah telah mencipta sebelum sesuatu ada. Sungguh Allah telah mencipta sebelum sesuatu ada. Dengan gunung jenengan pada ngaku dewek-dewek lho. Yang orang ngarani sampeyan. Mulane Kanjeng Nabi ngendikaaken, "Idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin." Menawi teng bulan Ramadan pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setane pada dibelenggu. Setane dibelenggu. Dibelenggu kowe dibanda. Dibanda kowe dijiret. Dijiret kowe ditaleni. Ditaleni kowe diiket. Diiket kowe didadung. Didadung kowe diborgol. Diborgol kowe diuger. Cara kene apa ya? Di kencang. Kencang. Tegulang. Idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Wingi teng wulan Ramadan pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane pada dikencang. Berarti kita wingi teng bulan Ramadan kan gone puasa rasane enteng. Mbok terik panas matahari rasane puasa nang bulan Ramadan kuwi ayem. Ngibadah rasane tenang karena memang ora digoda setan, karena teng bulan Ramadan setane pada dikencang. Tapi pertingi ini kenapa wingi bulan Ramadan masih sering kita jumpai ana wong Islam bapak-bapak sehat ternyata tanpa unsur halangan apapun kok sengaja ora gelem puasa, nyedot es nang pinggir dalan, udut nang isor wit gedang. Lah mereka yang dengan sengaja ora gelem lakoni puasa nang wulan Ramadan, anu gara-gara digoda setan, apa karena ketularan setan? Lah kan setannya pada dikencang. Nah, tak ulang. Nang wulan Ramadan, pintu sorgane dibuka, pintu neraka ditutup, setane dikencang. Kok akeh malah wong sengaja ora gelem nglakoni puasa. Lah kowe nggone sengaja nggone ora puasa, anu digoda setan, apa anu karena ketempelan setan? Ketempelan. Lah kan setane dikencang. Dalam ucul. Oh. Dadi wulan Ramadan nang Karang Moncol setane ucul. Ya memper. Biyen tenggene zamane Nabi Nuh alaihi salam
niku ana setan kepingin taubat. Jadi ternyata setan niku duwe pemikiran, masa iya selawas-lawas bahkan aku bakal dadi penduduk neraka, ana setan kepingin taubat. Gimana dan unik nih. Ternyata Nabi Nuh alaihissalam niku umurnya ngantos 950 tahun, Pak. 950 tahun yang 900 tahun lamanya dihabiskan oleh Nabi Nuh untuk syiar Islam, ngajak menungso kon pada nyembah maring Gusti Allah. Bareng 900 tahun suwene Nabi Nuh antuke dakwah syiar Islam, oleh santri mung 90. Bayangkanlah 900 tahun gone syiar, kok santri ini mau ngulih 90, berarti yang dihitung rata-rata setiap 10 tahun Nabi Nuh mung uli santri siji, guys. Nek kula mumpuni ceramah 10 tahun kok santri sing ngrungok namung wong siji, nyung pensiun gasik kuni dadi punyai. Tapi Nabi Nuh alaihissalam sabar luar biasa. Suatu ketika Nabi Nuh pikantuk wahyu saking ngarsane Gusti Allah perintah supaya damel perahu karena badhe wonten banjir bandang hebat. Bareng praune wis dados, Nabi Nuh mempersilahkan orang-orang yang beriman kene ku 90 santrine kon munggah teng praune Nabi Nuh. Bareng wis 90 santri pada munggah kabeh, di absen, dihitung bolak-balik ternyata tetep punjul siji. Wong anu santrine 90 dihitung bolak-balik tetep punjul siji. Nabi Nuh curiga, njur takon karo punjulan ke mau. Sapa kowe? Santrine sampean. Ora mungkin wong santriku 90 lha kok punjul siji. Sapa kowe? Santrine sampean. Ngaku ra sapa kowe? Ya wis nyong aku, nyong setan. Tapi ki sinang kene nyong mumpuni. Niki mau ngangge cerita. Loh, setan, kowe mlebu ring prauku atas dasar apa? Ngapunten Nabi Nuh, kula niki pancen setan tapi kula niki pingin banget nglakoni taubat. Ya apa iya enggane nyong selawas-selawas malah dadi penduduk neraka? Nyong ki kepingin taubat. Tulung dituntun nyong. Nyong kok nglakoni apa be nyong manut asalkan nyong bisa taubat. Oh, kayak gue setan. Ya wis. Angger awakmu kepingin taubat, maka suatu hal yang harus dilakukan terlebih dahulu. Ngana? Ketemu karo Nabi Adam, tunduklah karo Nabi Adam alaihissalam. Apa jawabannya setan? Ih, najis tralala ya. Sewaktu uripe nyong ketemu wonge bebek karo raine kok. Bareng wis mati dadi batang nyong kon tunduk. Najis, sorry. Maka sampai kapanpun setan boten saged taubat. Karena memang wis nglakokna salah, ora gelem ngakoni salah. Njur boten saged ngakoni taubat karena enggak mau ngakoni salah. Mula saking pun menika Syawal artinya bulan peningkatan. Syawal niku artinya meningkat. Maka wingi Ramadan kita wis kata-kata bertaubat, berarti Syawal niki malah justru nggone taubat lebih meningkat. Mulane mboten nonton teng dalil napa kemawon, bahkan kitab apa saja ndak ada yang menjelaskan dalil halal bihalal, mboten nonton. Yang ada ketika bulan Syawal kita saling doa mendoakan taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum minal aidin wal faizin. Niku donga. Moga-moga ngibadahe kula ngibadahe sampean, puasane kula puasane sampean, minal aidin wal faizin, kita dijadikan orang-orang yang kembali maring fitrah. Allahumma amin. Kuwi mbuh kepriwe critane nang Indonesia ana wong ngucapna perkataan wulan Syawal minal aidin wal faizin kok artine mohon maaf lahir dan batin.
Lucune maning sing jawab, ya sepada-pada. Nyonggone dadi wong tua. Buk sebrana-sebrane serawung karo slirane. Akeh luput yang jaluk ikhlas ngapurane ya. Kena wong angger wis tua rasane kaya kiye. Ngomong orang kena. Ngadeg sedela kempole yor. Dengkule kenceng. Kempole melu manteng. Lah kaya ki aku arep nemoni slirane wulan Syawal. Arep melu salambek tipur-puran nganggo kathok angel banget tinggo. Jebule pisane nganggo kathok angel tinggo. Lah wong anu kathokan bolongan siji nggo siki loro. Pantesan keserimpung-serimpung bae lah wong anu kathok dadi rok sepan. Niki memang boten pas nek jawabane ya sepada-pada. Tapi kan wis berlangsung dari puluhan tahun yang lalu. Bisane ana minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nek ora salah ki lagune Kusplus apa lagune sapa men? Minal aidin wal faizin, maafkan lahir dan batin. Selamat hari. Salah. Orang ngerti ki lagune. Selamat para pemimpin, rakyatnya makmur terjamin. Jeresi krungu-krungu tok nyong. Akhirnya dari lagu niku njur dados kebiasaan sinten kemawon ngucapna lebaran niku minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ning wis dadi karaktere wong Jawa. Mpun dados tradisi adabe wong Indonesia, mbuh arep ngapa bae, ketemu sapa bae, mbuh kenal mbuh urung, mesti ketemu ngucap nang ngapura dhisik. Nah niku nek teng pewayangan, seorang abdi badhe ngendika karo ratune, nyuwun pangapunten saderengipun. Nembe arep ngono wis njaluk ngapura dhisik. Padahal tahu ketemu ya urung, wis dadi kebiasaane menungsa khususnya teng Indonesia arep ngapa-apa njaluk ngapuran dhisik. Dalam arti nek kepingin ngibadahi sampean ngibadahi aku, puasane sampean puasane aku, digolongaken dadi wong sing kembali marang fitrah, orang duwe salah, maka kon njaluk ikhlas ngapura-ngapuranan. Dadi memang nek taqabbalallahu minna wa minkum minal aidin wal faizin, jawaban sing tepat kanthi singkat minna wa minkum taqabbal ya karim. Niku asli jawabannya begitu. Tapi nek dijawab ya sepada-pada ya ora apa-apa. Sami mawon lah, wong kadar kanan ndongakna, kene ya pun balesin jawab ndongakna. Moga-moga ya ngibadahi sampean ngibadahi aku dipun tampa wonten ing ngarsane Gusti Allah dadosaken kita wong sing kembali marang fitrah. Allahumma amin. Bu, assalamualaikum. Pancen bener ki kembali marang fitrah, wajahe cerah-cerah, sumringah nan indah. Bukan karena klambine anyar, tapi karena memang wingi wis digodhog puasa 29 dina. Alhamdulillah. Wis digodhog puasa 29 dina, lahirlah kita kaya dene bayi sing nembe lahir. Sangar ora? Sangar banget. Puasa 29 dina kok ternyata wis kaya dene bayi nembe lahir, besti. Tapi ternyata niki sedaya kudu ditelusuri. Kula jenengan sedaya pikantuk berkah Ramadan niku mboten terlihat ketika pas wulan Ramadane. Wong sing uli berkah Ramadan justru terlihat setelah Ramadan rampung. Bahkan ciri-ciri orang yang mendapatkan Lailatul Qadar geniku malam 1000 bulan yang lebih baik saking 80 tahun. 1000 bulan niku kan sama dengan 80 tahun.
ternyata wong sing uli Lailatul Qadar setelah Ramadan usai dheweke ngibadah ki rasane luwih enteng. Ora males-malesan. Ngibadah rasane adem, mboten krasa abot karena pikantuk Lailatul Qadar saking istimewane bulan Ramadan. Wonten hari, wonten malam diwastani malam Qadar. Bahkan sing menangi Lailatul Qadar ternyata sedaya panyuwunane dipun ijabah kali Gusti Allah nganti keterangane bayi sing gone lair ngepasi di Lailatul Qadar dijamin bayi niku adalah waliullah, waline Gusti Allah. Sing ngepasi lair nang Lailatul Qadar, ngepasi laire kudu gawene mayar. Langgere ngepasi gawene 10 malam terakhir Ramadan bukannya sibuk iktikaf malah sibuk gawe. Ora metu ngomah. Mulane orang kana orang kene Ramadan nek pas akhir-akhir niku biasane salat tarawih pun mandan sofe tambah maju. Mutu tambah mundur tambah maju. Soalnya apa? Wong wadon-wadon wis pada sibuk gawe pacitan. Yang kedua wong wadon-wadon pada sibuk nglakoni tawaf nang pasar. Ngaku apa ora? Ngakoni dhewek. Mulane kenang apa tenggene kitab Durratun Nasihin. Wonten jelasaken fadilah pentingnya salat tarawih adalah dalam rangka menungsa niki lagi diiming-imingi supaya Ramadan akhir niku tetap semangat gone salat tarawih menghidupkan malam Ramadan. Jane asline ngaten. Ning ternyata memang diindikasi tenggene Durratun Nasihin niku kitab sing memang kebiasaan boten jelasaken sanad hadis kanthi jelas. Mulane dipun wastani ada beberapa hadis ingkang dhaif bahkan palsu tenggene Durratun Nasihin. Di antaranya hadis fadilah lakoni sholat tarawih. Ning walaupun kok memang palsu, ning nyatane dadi semangat gone ibadah sholat tarawih. Niki kangge flashback rumiyin ben kita nggone nglakoni amal sunah pun ya sing semangat apa malih wajibe. Ketika Allah menentukan kewajiban nglakoni kita nglakoni syariat mesti diimbangi karo amal sunah. Contoh, Gusti Allah menentukan wajib nglakoni salat fardu maka diimbangi kalih amal sunnah geniku salat sunnah qobliyah ba'diyah. Ketika Gusti Allah menentukan wajib nglakoni haji maka diimbangi nglakoni sunnah umroh. Ketika Gusti Allah menentukan wajib menungsa nglakoni zakat maka diimbangi dengan nglakoni amal sunnah sedekah. Semanten ugi ketika Gusti Allah memberikan kewajiban syarat nglakoni puasa maka diimbangi karo nglakoni salat sunah tarawih. Sampai-sampai tenggene Durratun Nasihin fadilahnya salat tarawih diantaranya yakhruju al mu'minu min dzambihi kayaumi waladathu ummuhu. Sapa wonge nglakoni salat tarawih malam Ramadan geniku teng tanggal 1 maka wong kuwi mau dosane dikeluarkan dari seluruh tubuhnya kayaumi waladathu ummuhu kaya dene bayi sing nembe lahir saking kandungan ibune. Wantosan wingi bapake bar salat tarawih metu ka masjid petatang-peteteng. Bayi nembe lahir coy. Padahal nek diwastani bayi nembe lahir kita setelah puasa berarti kan titel tanggung jawabnya gede banget Bu. Bareng Ramadan wis rampung kita diwastani kaya dene bayi nembe lahir. Secara kedokteran bayi nembe lahir jebule lambunge, what is a lambung? Lambung is a wadah panganan nang jero weteng. Cara gandrung manis apa ya? Telih. Ini pitik boy telih.
Iki ketenger ya bocah-bocah ranto suwe merantau nang Jakarta, balaring karang muncul ketemu telih be seneng banget. Oh, dadi cara kene telih kayak gue ya. Tapi ya kasar banget lah ya nggo menungsa ngene telih. Kayak-kayane Pak DPR mawon, nggih niku Pak Bos Romplan. Krungu bahasa telih mandan jaran. Ketemu maning bareng ngaji, perantuan balaring karang muncul kepethuk telih ki maning nang kene iki. Aja telih lambung bayi Mas ya. Ternyata bayi nembe lahir, Pak. Niku lambunge mung segede kelereng. Kelereng cara kroya Cilacap diarani dir. Cara kene? Nah, kembar ge bahasa. Kelereng niku dir, berarti sing dolanan kelereng diarani dir-diran. Ya pada bae karo nggonku. Bayi nembe lahir, jebule lambunge mung segede dir. Berarti gede apa cilik? Cilik apa gede? Cilik banget masih gede dir. Maka wong setelah puasa diarani kaya dene bayi nembe lahir, artinya nggone duwe nafsu mboten diilangaken anak tapi dikontrol. Kon kaya dene bayi nembe lahir, lambunge mung segede dir. Mulane nang apa bayi, mbukwe bayi Afrika, bayi Australia, bayi Washington DC, bayi Amerika Serikat, nganti bayi karang moncol. Sing jenenge bayi mesti wajahe nyenengi. Nggih mboten? Bayi ngendepe mesti wajahe nyenengi. Keringete mambune wangi, ilere be ngangeni. Bayi nembe lahir, tangi turu be keringete ya Allah, kecut-kecut ngangeni kayak. Kenapa bisa begitu? Karena bayi nembe lahir makannya konsisten, hanya minum air asik mawon. Karena minumnya konsisten, makannya terkontrol, nafsune menika dipun teken nganti mung segede dir, sehingga jenenge bayi mangan ora gelem sembarangan. Jenengan pernah temu anak bayi doyan mangan jengkol? Kecuali bayi kaplak, ini beda cerita. Karena hanya minum ASI, maka dosane pun bisa terkontrol, nganti urung duwe dosa jenenge bayi. Karena ternyata nggone mangan terkontrol, nafsunya menika ya dipun teken sehingga wajahe nyenengi, keringete mambune wangi, ilere mambune ngangeni, sampai-sampai orang duwe sifat drengki. Jenengan pernah tumon anak bayi ngrasani bayine tanggane? Mulane kenang apa? Setelah kita puasa, titel kita, pangkat kita meningkat. Kaya dene bayi nembe lahir, nafsune kon dikontrol. Setelah Ramadan usai, nanti wingi salat Idul Fitri. Kita wong wadon pun sampai ditata dengan rapi. Boleh seorang perempuan salat Idul Fitri di masjid asalkan memenuhi syarat ketentuan. Tenggene kita bajuri dijelaskan pertama, wong wadon boleh sholat id tenggene masjid asalkan tidak dengan bermake up. Ora dandan. Selama ini kan kita salah paham. Loh, mumpuni ini kan hari kemenangan, tampil beda dong. Jerene kaya bayi nembe lahir. Jenengan pernah tumon bayi nembe lahir nganggo airliner? Moloh-moloh ana ibu-ibu salat Idul Fitri sengaja nganggo celak lancipe kaya celurit Madura. Nek gincuan kandele kaya wak lohan. Niki wis nyalahi aturan. Ana maneh sing berprotes, protese kepripun? Mumpuni sing penting kan wudu disit nembe dandan sah gone salat. Oke. Secara fikih salate memang sah.
Tapi ketika wong wadon salat Idul Fitri mangkate teng masjid kok pakai make up, tidak memenuhi syarat wong wadon salat Id teng masjid. Nek pancen kaya dene bayi nembe lahir, maka dengan tanpa make up. Niku yang pertama. Yang kedua, boleh tiang istri salat Idul Fitri di masjid asalkan gone berpakaian tidak berlebihan. Kadang kan ngene nganggo klambi sengaja sing mewah, saben taun sengaja tuku mukena anyar, sing dipilih mukena sing bordiran berumbai-rumbai, nganti nggone salat kedengal-dengal. Ono kabotan bordir sih. Nyalai aturan. Mula nanggene Minhajul Qawim dipun jelasaken wong salat takbiratul ihram kok sampai wajahe madhep dhuwur niku makruh antuk nglakoni salat. Memang mboten mencapai hukum batal, tapi makruh salate. Wonten mawon Pak, mbuh kowe salatan ora ngerti tata carane apa nunggu dolanan. Lho takbiratul ihram kok nganti wajahe madhep dhuwur anu dume saking mantep ning gone salat. Allahu akbar. Wonten malih sing salate seniki. Allahu akbar. Nanti koyo kiye. Kula niki musafir dinten-dinten, salat teng masjid musala perjalanan niku wis dadi aktivitas kula dina-dina Bu. Kadang kula heran, ya salatnya dadi ora khusyuk barangan, ketungkul meniteni dan menengeri. Yo kadang-kadang mriko wis jamaah kula kadang Mas Bokeri. Kadang wonten kula weruh salat kok modele warna-warna banget, nganti golet soft. Golet luruse barisan ki nganti wegi bae lho. Golet luruse barisan kok nganti obah kaya iki. Konon kiri konon kiri. Nganti kok antuke golet soft terlalu banyak gerakan pun alias obah wegi bae niku makruh antuke nglakoni salat. Ana maning wong ruku, harusnya ruku niku wajahnya madhep ngisor, lah ruku kok wajahnya madhep ngarep iki. Ya Allah ya Karim, niki kenang apa pentingnya tanggene kampung desa ngaji rutinan muslimatan nggih Bu nggih. Anu mriki teng Karang Moncol Gandrung Manis pengajian rutinan ibu-ibu biasanya dinten apa mawon? Jumat. Wonten sing Rebo. Wonten sing dinten? Oh Ahad. Ya Allah, berarti niki hampir malah seminggu niku full jamaah niku kelompok-kelompok ganti-ganti dina. Leres. Alhamdulillah. Justru kita ngaji karo kiai kampung niku lebih efektif. Nek niki kan jenenge pengajian akbar, ngajak menungsa bahwa sing urung Islam batin. Oh jebule dakwah wong Islam kaya kae ora rumit ya, rumit engko nek lagi ngaji rutinan. Dalam arisan kepret ceritane rutinan dadi arisan rasa meli ku campur melu bayari ora ana bae biasa ngger bujang kaya kowe biasane dadak ngomong nyelak kutak ket mesti nyelak kutak mbok sampean pada barangan termasuk ya kowe bujang ngger ngomong nyelak kutak kan njaluk dilirik ngerti madhep buring barang. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka imam mushola, imam masjid niku ora sembarangan. Tanggung jawab beliau-beliau seorang kiai kampung malah lebih gede ketimbang kula. Karena kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Nyatane kita sebagai masyarakat awam ngerti dongane sholat, ngerti tata carane wudu, bisa maca Al-Qur'an, ngerti turutan apalan. Kan karena kiai kita sing teng kampung. Mulane jenengan sedaya masyarakat aja nyepelekna sing jeneng imam masjid, imam mushola.
Pirang borok kita sebagai masyarakat ana rasa ngucapna terima kasih karo Pak Kiai sowan teng daleme Kiai. Nun sewu Kiai. Matur sembah suwun kula satinten-tinten pun disupiri salat berjamaah teng masjid teng musala. Mugi-mugi Pak Kiai dipun paringi sehat panjang yuswa. Bisa ingkang manfaat ingkang barokah. Mugi-mugi keluargane tansah adem ayem tentrem. Otesi saged derek ngaji kalih panjenengan Pak Kiai. Niki sekalian Pak Kiai wonten gula kopi teh. Kuyu gue. Pentingnya kita memilih imam teng masjid musola. Karena namanya musola, masjid niku tempat ibadah, harus ada imamnya, harus ada takmirnya. Karena untuk meminimalisir mbok nganti nang suatu desa wis duwe masjid kok waktune salat langkah sing jamaah minimal onten imame teng masjid ora ketang rong blindi jamaah teng masjid rong blindi Bu supaya napa mboten ngilangaken fungsi dari masjid itu sendiri maka memilih imam masjid yo kudu paham yang pertama pilih imam masjid imam mushola pilih imam sholat adalah dari fasohahnya yang pertama dipilih karena fasih antuke moco Al-Quran oh pondok pesantrennya jelas sanad ilmune jelas kiainya dari mana ijazahnya dari mana maka sah untuk dipun pilih menjadi imam teng masjid musola jangan sampai milih imam masjid musola beda madhab beda golongan kekir rame desane bingung arep melu sapa pilih yang pertama dari fasihnya yang kedua pilih seorang wong alim geniku dari keilmuannya pilih imam masjid dari alimnya karena amilun bil ilmi salah satu ciri-ciri orang yang alim adalah duwe amal di ngelmoni duwe ngilmu di amalna duwe ngilmu kok mung sekedar digeletakan di apa kayak jenenge ya dicorna ya disogna dibiarkan duwe ngilmu kok dibiarkan maka mubazir mubah ngilmune duwe ngilmu kok disalahgunakan madorot dadine tapi nek duwe ilmu diimbangi dengan amal dan hidayah maka ilmune dados manfaat mulane syarat menjadi orang yang alim alladzina yanzurunan nas biaini wong alim niku memandang masyarakat dengan pandangan kasih sayang mula walaupun Pak Kiai sepuh mpun boten dados pengurus tenggene masjid mushola tetap diwajibkan sholat berjamaah teng masjid kangge nopo kangge angon masyarakat angon bocah nom-noman soale jenenge kiai niku kaya dene wong lagi angon jenenge angon kan nang burine sing diingon soale angger wong angon kok nang ngarepe sing dingon kuwi udu angon tapi blantik wedhus wedhus ora gelem laku ya geret sepurete ketekek-tekek urusan mburi keri jenenge blantik kiai sepuh niku kaya dene wong angon ustad sing enom ngimami teng masjid teng musola Pak Kiai tetep derek salat jamaah teng masjid ketika kok ustad sing enom salah nembe digitik ketika wedhuse sing dingon mlakune bener ya dijorna imame sholat ustad sing enom gone ngimami bener ya wis dijorna teng Pak Kiai tapi nek salah nembe diperingatkan nikulah wong alim duwe ilmu di amalna duwe amal di ngelmoni maka memilih imam teng masjid pun pertama karena fasihnya yang kedua karena alimnya ternyata ada dua kandidat imam masjid imam mushola pada alime, pada fasihnya. Maka pilih yang ketiga, gini ku pilih karena umurnya. Umpamane dipilih sing umur sedengan, kenomen banget ya aja, ketuaan banget ya aja. Soalnya anggar kenomen, sholat
traweh sing imami kenomen yang nggone ngimami karo gigi papat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Tolin. Pamaning makmume wonge lemu-lemu tua-tua. Nggone salat mak glendung, glendung, glendung. Imame nganggo gigi papat. Makmume nembe tahiyat ngecunga jentik, jentik, jari telunjuk. Ternyata imame wis salam. Mengkene nembe madhep nganan sing sebelah kiri madhep ngiri adep-adepan bingung. Kenomen banget ya aja, ketuaan banget ya aja. Lah imam salat raweh umure 70 tahun. Semila kira kemani rokemin. Alhamdulillahi rabbil ngalamin. Rokemani rokemin. Setengah 11 nembe rampung. Jenengan nggoning ya cengnyek. Kiai sepuh kadang-kadang ngucapnya kurang fasih, terkadang karena memang pun dikurangi nikmate. Wa man nu'amirhu nunakisu fil khalqi, barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Ning walaupun terkadang kiai desa kurang fasih, jangan salah. Kiai desa niku justru asyhadur ruh. Dongane nyambung karo Gusti Allah. Aja nyepelekna karo dongane kiai kampung. Justru kiai desa dongane niku mandi. Dongane mustajabah. Karena dongane walaupun kirang fasih ning gone praktek ngamal nang masyarakat niku justru betul-betul ngabdi karo masyarakat, ngabdi karo Gusti Allah, sehingga sekali dongane niku kabul. Mulane pada arokeman nirokemin. Ning gone ngamini justru sing luwih mantep. Ana dongane kiai kampung niku mustajabah. Maka milih imam masjid, imam mushola, ben musholane makmur, masjidnya makmur. Pilih imam karena fasihnya, yang kedua pilih karena alimnya, yang ketiga pilih karena umurnya. Ternyata sama-sama, ya sama fasih, sama alimnya, dan sama-sama umurnya. Pada bae ora kacek. Maka yang keempat, pilihlah karena tuhibbul ru'yah. Napa niku tuhibbul ru'yah? Pundi calon imam masjid yang paling dicintai oleh masyarakat. Berarti nggone fasih maca Quran, orang mung fasih maca Qurane tok, tapi fasih dalam perbuatan. Nek kelakuane apik, nggone bermuamalah pada kiai, usahane cemekel, kerjane nyambut gawe semangat. Ngone dadi petani ya jujur, berarti dipilih karena memang dicintai oleh masyarakat, karena kelakuannya fasih. Soalnya ngapunten, maaf, wonten sebelah kanan utung kene, ngono ngisor langit aduh. Jarene imam masjid, imam mushola, gelem godek-godek nasawah. Kan berarti orang ngerti hukum. Ngerti hukum tapi ora bisa ngamalna, nyalai aturan. Mulane jenenge petani, kita urip, kita bermuamalah kerja niku kudu nganggo ilmu. Sing dadi petani ya paham, wa ahalallahul bai'a wa harama riba. Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba. Kula wingi nembe nebasna klengkeng, Bu. Gara-garane kowe lewian corona. Akhirnya kulo anake wong tani, uripe nang kampung, akhir kulo nandur lombok, nandur pare. Malah wingi kulo nandur pare dilomboni nang bakule. Soalnya ternyata adol sekilo pahit kabeh kuwi pare, Bu. Diprotes. Sampai kulo nandur royong, tes wonten nika malah teng wingking. Lewian-lewiane grantingan alhamdulillah. Sampai kulo nandur benih lombok nganti tekan seprene ya pada wis mureg. Nganti menangi sekilo didol 4.000 nyong menangi. Tapi tetep kula
berjuang keprecarane ngisi keplampang-plampungan. 4 wulan lockdown. Sing akhirnya bapake kula kepingin tuku bibit kelengkeng. Awal 2020 niku. Temenan tumbas 15 wit nggih jajal bareng ditandur. Wis tak tandur nganti 2022 ki wingi kok ora wen-wen. Apa kurang lemone, apa nu kurang ilmune? Akhirnya klo terus nampak undangan vaksin yang ketiga, vaksin booster. Tapi nyong mikir ya disuntik yang gane ping telu nang bolongan gue. Akhirnya nyora mangkat vaksin booster. Sing tak booster wit kelengkeng nggonku. Bareng kelengkengku tak booster, Masya Allah rendele bu. Saking 15 wit, 12 wit niku rendele luar biasa. Tak tebas napayu 9.500.000. Kijane harusnya saya dapat Kalpataru nih. Nggih harus dapat piala penghargaan karena mampu mengisi keplampang-pelompongan ketika lagi lockdown. Jan 9.500.000 nyoberan. Padahal nampak bisa amplop semenu ya biasa kayak gitu kan. Ning bareng nandur dewek ngrumati kelengkeng nganti kulit ireng geseng tak lakoni. Rong dina sepisan gone nyirami lombokan nyirami kelengkeng rasane ki terbayar banget. 9.500.000 guys. Nebasna kelengkeng. Tapi akhirnya nggih karo belajar, oh iya ya, jenenge wong nandur nah mesti bakal ngunduh. Dan menungsa niki sesuai dengan tandurane dewek-dewek. In ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik ya mesti bakal ngunduh sing apik. Ora nandur kok ngunduh, mungkin nyolong. Jenenge nandur kan mesti bakal ngunduh. Sing nandur apik ya bakal panen apik, sing nandur elek panene elek. Sing nandur elek aja ngarep-arep bisa panen apik. Wong sing lagi nandur apik be kadang-kadang hasilnya urung mesti apik. Masa wong nandur elek kepingin panen apik? Iki pada bae mengharapkan kambing mengeong. Ora semestine kan anak kambing mengeong. Sing semestine kambing monine mengembe, kucing monine mengeong. Lah anak kambing kok mengembe? Kambing mengeong. Berarti kan mboten semestine. Karena sing semestine nandur apik panene apik, nandur elek panene elek. Ati ana wong nandur elek kepingin panen apik, pada bae mengharapkan kambing mengeong. Ora semestine. Maka ternyata kula panjenengan sedaya nggone gesang teng alam donya nyambut gawe pun yang golek tanduran sing apik, nandure nandur sing apik. Sampai dagang ya kudu ngerti ilmune. Wong anu petesi pendul ditebasena. Lamun si lamun pendule dadi pete. Wong jenenge pendul kudanan sethithik biambrol kabeh. Nek sampai jenengan nebasna nu barang urung keton utawa peleme si pentil kok ditebasena niku sami mon jenengan memakan duit riba remang-remang niku samar-samar nggak jelas batil termasuke nikilah agama kita. Masya Allah sampai dipun atur sedetail itu agama lain nggak ada aturan seperti itu. Kenapa kok kita saling menjaga supaya sama-sama tidak dirugikan. Berarti antara umat muslim yang satu dan yang lain nikikan bermuamalah bersosial dengan baik. Maka setelah bulan Ramadan usai kita masuk bulan Syawal, justru ibadah kita semakin meningkat, ngajine semakin semangat, musolane alhamdulillah. Mandan bodoh lah ya wis ya. Mas relok temen. Terakhir direhab kapan? Sangat ironis sekali musola. Namburi semua pada musolane bodol kan jamangai akeh mumpuni. Alhamdulillah. Betul niku. Leres niku.
Kula seneng nih kali bentuk model musola kita yang masih dipertahankan adabnya. Ya niku kayak anak mburi anu lawang warungan apa? Ngupranting gue gawe kopi. Bangun musola kecil, bangun masjid gampil, yang susah adalah memakmurkan. Terkadang bangun musola pun walaupun wis ana dana ataupun agnianya, niku nggih kudu njaluk ikhlase kali para tokoh, khususnya dari para sesepuh. Oh iya suara apa-apa. Maka bentuknya musola saja harus ada serambiknya. Teras niki ngeten, laras niki. Mula nek masjid-masjid zaman sengien antara dalamnya masjid ruangannya kali serambiknya malah terkadang lebih ambak serambiknya. Lebih lebar terasnya. Karena apa? Untuk meminimalisir ada kegiatan pengajian, musyawarah atau ibu-ibu pada mangkat jamaah rutinan ataupun kan non sewu nggih tiyang istri diparingi karunia datang bulan tiap bulane. Kenapa terkadang antuke pengajian niku teng serambiknya? Karena di dalam masjid niku mboten sembarangan. Wong ngobrol-ngobrol nang masjid apa maning ngobrol babagan duniawi be niku wis termasuk larangan luar biasa. Sampai tenggene Azkarun Nawawi dijelaskan sing sapa wonge nang jero masjid kok ngobrol-ngobrol babagan duniawi, maka wong kuwi mau maaf ngibadahe sampai 40 ora ditampak nang Gusti Allah. Babake batin. Ya Allah, nang beber mangkat wis di wedeni dhisit. Arepe mangkat wis diamang-amang. Lah kadar ngobrol be, iya boleh. Ning ngobrol kok sampai babagan duniawi. Keterangan niku 40, kuwi mbu 40 dina, 40 bulan ataupun 40 tahun. Ngibadah ora ditampak. Kepipun kuwi ngobrol duniawi contoh. Yuk, mau mangkat pernah di ngepel apa? Iya kok jen, rame kangger marmer kuwi jen ya Allah ya. Angel banget kuning jagani ya. Ya pantes ya anu jenenge keramik larang. Ini ngobrol duniawi gue. Contoh maning, yuk, wingi sing oleh arisan sama. Iku termasuk wis ngobrol babagan duniawi. Mula artinya teng masjid mawon omongan lisan kita dijaga, berarti wong sing ahli masjid keluar dari masjid kan ngomong sak omong karo tanggane ya kudu dijaga. Bukan berarti niki meden-medeni wong sing urung pada gelem angkat tari masjid. Justru semangat nang masjid mawon kita akhlak adabnya tertata, berarti mangke ketika keluar dari masjid pun adabnya tetap dijaga. Maka musolane pada bodol, tapi kan jamangai akeh. Tepuk tangan dulu dong buat musola darat durot Darut Taklim kemutane durotun nasihin. Maka musolane walaupun bodol, ning bodole niki adalah tanda memang dinten-dinten dipanggoni, ning alhamdulillah tansah dijaga. Alhamdulillah. Maka semangatnya kita ngibadah jangan hanya terkecoh ganjarane. Bulan secara takon iki wong wudu batal gara-gara ngentut, kenapa nek wudu gue sing dibasuh di bolongan entute. Kuwi pada penggone takon kaya nang apa wong kencot sing kecot wetenge sing ngunyah cangkeme. Kan pada betakon kaya gue. Maka jawaban logikanya, niki nembe logikanya saja belum pakai dalilnya. Secara logika jawabannya jenengan sakit mripate, wong sakit matane sing disuntik ya udu matane. Ini pada baik jawabannya kayak gue bu. Nah mulane nang Sulamut Taufik kitab dasar ula panjenengan sedaya ben ibadah syariat paham. Nang gone Sulamut Taufik jenenge wong kok tesi berhadas atau belum bersuci urung lakoni wudu, maka dilarang lakoni sholat, baik sholat fardu, sholat sunnah ataupun yang menyerupai sholat. Contoh yang menyerupai sholat
sujud tilawah, sujud syukur niku harus dalam keadaan suci berwudu. Kadang kan sing pada seneng bal-balan paham, pemain sepak bola nglebokna bola ring gawang terus celebration geniku mengucapkan rasa senengnya dengan sujud syukur. Nek pancen esi dalam keadaan wudu dereng batal wudunya maka sujud syukurnya sah. Niki secara ilmu fakih. Ning masalah ganjaran pahala sujud syukure niku urusane Gusti Allah. Mung niki secara fakih bahwa sujud syukur pun harus dalam keadaan suci berwudu. Yang kedua, wong berhadas atau dereng suci niku mboten pareng lakoni tawaf. Lajeng yang ketiga, wong kok tesin duwe hadas dereng bersuci maka tidak boleh memegang mushaf Al-Qur'an. Nembe ngemeke tok be ora ulih apa maning niate maca. Sing sering dipertanyakan tentang ibu-ibu, mumpuni nyaki datang bulan, niat arep maca surat Yasin, kowe kira-kira ulih apa ora? Wong niate maca, jenenge wong maca harus dalam keadaan suci. Walaupun menyepeng niku adalah bentuke teng HP, niku tetep diniati maca, maka harus dalam keadaan suci. Kecuali bocah sing dereng balik. Bocah dereng balik nyepeng Al-Quran tidak berwudu terlebih dahulu niku boleh karena dereng balik. Dari zaman Nabi peraturannya begitu bahwa bolongan entut itu bukan dari anggota yang harus dibasuh ketika berwudu. Anak mana sing takon nang apa mau sujud jengking, gue kan ngiti banget maning gue. Mangan nanti banget diterang-terang nayangel. Maka dalil untuk menjawab ngomong model kayak gue al aslu lam yus'al, perkara yang sudah pokok paten jadi syariat ora usah mawin dadak dipertanyakan. Mengapa sujud karo jengking barangan ya Allah ya Rahman. Maka takon nganggo adab ketika memang durung pirsa ataupun kita paham oh ini hal sing rada saru, oh niki hal sing rada vulgar, maka kula takone mboten di halayak umum, kula takon pribadi kemawon. Nikulah caranya bertanya. Maka ngibadah jangan terkecoh ganjaran. Bu, assalamualaikum. Niki lagi pada puasa Syawal napa mboten? Mboten napa dereng? Dereng napa mboten? Nek mboten berarti ora ana niat arep puasa. Nek dereng berarti ana niat. Walaupun si kurung puasa, kan kayak gue Yusaktina. Begini. Puasa sunnah Syawal niku diutamakan tanggal 2 sampai tanggal 7 Syawal. Niku sing utama. Tapi nek bluncatan orang mesti nang tanggal loro utawi pitune niku ora apa-apa. Mboten selama 6 hari berturut-turut pun tidak apa-apa. Yang terpenting gone puasa sunnah Syawal masih di dalam bulan Syawal. Arab urutan boleh silahkan, Arab bluncatan monggo. Tapi puasa sunnah Syawal adalah ditujukan kepada orang-orang yang tidak punya beban kodok puasa Ramadan. Orang nana tanggungan nyarutang puasa Ramadan dan tidak ada tanggungan puasa nazar. Karena ketika durung nyarutang puasa Ramadan, maka utamakanlah terlebih dahulu puasa nyarutang Ramadan edisi. Niku begitu Bu. Nonton manis sing matur jere bisa dibareng. Nah bisa sih, tapi aja nanti kualik niate. Kadang-kadang ibune dolan nari ngene tanggane ke yuk anu pacitan wingi sagon lewian badak ngono kowe dicicipi nyagi puasa apa sih ki puasa Syawal karo nyarutang Ramadan kuwi kualik niate niku. Nek puasa sunnah nggo nutup puasa wajib niku mboten saged, tapi nek wajib nutup sunnah niku saged. Dalam arti nek arep dibarengna niki tanggene beberapa ulama yang membolehkan niat nyarutang puasa Ramadan disit nembe niat puasa sunahe pamane ngepasi Syawal bar niat puasa nyarutang Ramadan gari niat puasa sunnah Syawal boleh monggo.
Tapi justru sing utama, niki sing utama, niku kan beberapa ulama yang membolehkan begitu. Tapi nek dibareng nah ya jane melas malaikat nyatet ngene bingung nyatet, Bu. Nyatet ngene bingung. Bingung ngene nyatet. Saking bingung ngomong anti bingung apa maning malaikat teh. Soalnya dibareng nah. Maka yang langkung utama, niki sing langkung utama. Sing langkung utama nyarutan puasa Ramadan disit nembe puasa sunnah Syawal silakan. Contoh, wingi Ramadan bolong gara-gara datang bulan 7 hari. Maka nyarutan disit datang bulan Syawal niki nyarutan puasa Ramadan 7 dina. Berarti kan sing terlebih dina umpamane arep puasa sunnah Syawal boleh monggo. Maning sing duwe kasusnya mumpuni ke aja ngomong karo siapa-siapa ya mumpuni. Oh iya, ki gara-gara orang li ngomong karo sapa-sapa jebule wis mantan sore. Mantan peteng selesai bleret-bleret ya Bu ya. Ora kerasa alhamdulillah. Niki dilanjut malih mboten? Terusaken sekedhik malih nggih Bu. Oh sing akeh. Ora sekedhik. Sing akeh. Ya sing akeh kuwe. Jenengan sing ngomong kudu nyong. Dikira nyong sing ngojari. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Mumpuni aja ngomong siapa-siapa ya mumpuni ya. Nyong wingi puasa Ramadan 2021. Urung teng sarutan. Wis ketabrak Ramadan kiye. Kepriwe ke uli di sarutangnya apa ora? Niku ada juga sering pertanyaan seperti itu. Memang begini Bu, syaratnya adalah nek pancen kemutan wingi 2021 Ramadan yang utang puasa 7 dina. Lah wis ketabrak Ramadan tetep burung nyarutan sing wingi. Maka di bulan Syawal atau selainnya bulan Ramadan ini utamakan terlebih dahulu nyarutan sing tahun wingi. Terus gari nyarutan sing Ramadan bolong tahun seniki. Niku ngaten. Tapi nggak semudah itu Bu titel kita. Karena wong kok nyepelekna barang wajib sampai dijelasaken tesi tenggene Sulamu Taufik niku diwastani murtad khofi. Napa niku murtad khofi? Setengah murtad. Maaf, nek murtad niku kan artinya keluar dari Islam. Memang nek ngomong murtad kan keton kasar banget nang kuping gue. Mandan pating keradak kayak gue. Rungu murtad ki rasa ati wis tertusuk. Nggih. Maka jangan kula sebut murtad khofilah, rusak imannya karena ternyata wis menyepelekna wajibe. Lah nyarutan puasa Ramadan kok nganti kelalen tahun wingi urung disarutang. Ya Allah. Dari kemarin kemana aja Besti? Satu tahun iku 325 dina sekitar utawi di kampana 320 dina. Mau nyarutang 7 dina dok. Kok nanti ketabrak Ramadan tahun seniki pantes bae diwastani murtad khofi, rusak imannya karena menyepelekan hal yang wajib. Maka teng bulan Syawal ini silahkan golek amal pahala sakake boleh. Wong ana fasilitas puasa 6 dina kaya dene puasa setahun. Ning ora dilakoni pun ya ora dadekna dosa wong sunah iki. Ning ya jadi sepelekna pada nung lakoni sunnah. Yang terpenting kita ngibadah jangan hanya sekedar terkecoh karena ganjaran. Sitek niliki jam. Niliki tok sedela be. Niliki mbok nganti kebablasan gegedrok. Ya kan kudu rime ya kudu pakem. Kotor bodoh. Kembali malih kenapa titik lalen ngibadah ulih golek ganjaran tapi aja jadi tujuan utama. Soalnya pancen menungsa ngapunten ki memang kudu diming-iming disit, diming-iming karo ganjaran nembe gelem semangat nglakoni ibadah. Tapi nek wis kirane uli ganjaran ora usah deling-eling ganjarane sepira. Karena nek wonten kisah hikmah ana waliullah umure nganti 350 tahun. Kenapa umure dawa nggih nganti 350 tahun? Karena dina-dina istrimu ngibadah mangan turu tok dina-dina nganti ora berserawung karo tanggane.
nganti ora bermuamalah karo liyane, ana kerja bakti ora melu, tanggane hajatan ra gelem kondangan, kana isine ibadah mangan turu nganti 350 tahun, guys. Titi mangsane sedo, titi mangsane niku waliullah wafat, bareng teng akhirat dia akan melenggangkan kakinya masuk ke dalam surga. Nambarep melangkahkan kakinya melebet surga, teng Gusti Allah di stop. Stop, Kang Sarmin. Anak Sarmin lagi karep moncol. Melas temen nuduh Sarmin yang dadakan ditunyuk-tunyuk. Biasa ki bujang jaluk dilirik maning. Tisune siapa sing mabur? Itu tisune nyong ya. Kembali malih Sarmin walaupun kena anak kembarane tapi sing tercetana ki Sarmin waliullah. Bareng nang akhirat ki Kang Sarmin mau memasukkan kakinya ke dalam surga, di-stop tang Gusti Allah. Stop Kang Sarmin. Kowe arep ngapa mlebu surga? Ujuk-ujuk langsung arepan manjing bae. Duh Gusti, lah kula kon iki di-stop. Lah saya ini berhak untuk masuk surga, duh Gusti. Lah Gusti Allah balik tanlet. Atas dasar apa kowe wani-wani mlebu surga? Loh, kula niki umure 350 tahun saya habiskan untuk ngibadah, duh Gusti Allah. Salat 5 waktu ora pernah ketinggalan, puasa Ramadan ora pernah bolong, maca Quran dina-dina nggone maca Quran nganti ngelungkak lambene kula. Karena kula niki khususkan urip kula kangge ibadah dumateng panjenengan, maka ganjaran sing wis tumpuk tinumpuk nikilah atas dasar ganjaran ini saya berhak untuk masuk surga. Duh Gusti, Gusti Allah masuli. Oh kayak gue dadi karep hitung-hitungan kerenyong. Ya wis saya hitung-hitungan. Jibril jukut kalkulator. Tapi nang akhirat orang kalkulator. Kamu lagi cerita tok ben bisa gampang dikonsumsi oleh jenengan. Temenan malaikat Jibril ngendika sendika dawuh Gusti. Malaikat Jibril mundur kalkulator langsung menghadap malih kalian Gusti Allah. Ya Allah niki sampun wonten kalkulatore. Oke, Jibril. Ki Sarmin niki ngaku jere 350 tahun dake ibadah ganjarane pirang-pirang. Jaluk dihitung nggih. Hitung kepripun do Gusti? Hitung 350 tahun goreng ibadah, congkel ke mata sebelah tengene Kang Sarmin. Congkel temenan bareng congkel mata sebelah tengene Kang Sarmin ditimbang karo 350 tahun goreng ibadah Kang Sarmin, timbang punya timbang ternyata lebih abot mata sebelah tengene Kang Sarmin. Mencetak tok merinding kula. Artinya rupanya Gusti Allah secara tidak langsung ngomong karo Kang Sarmin dan kabeh menungsa. Kowe min Sarmin, kowe menungsa dikirane kowe nek ora ta kowe sehat kowe bisa ngibadah. Dikirane kowe nek ora ta kowe nikmat kowe bisa nglakoni salat. Dikirane kowe nek ora ta kowe entut bisa nglakoni sujud. Entut ketone barang sepele, tapi niku bentuk salah satu rahmate Gusti Allah. Mungkin bisa jadi entute kula, entute sampean. Mampu. Mau disike jadi gugupen ditabraki, rampung beurung peteki. Ini diomong serius banget, ngomong banget mencotot. Antara entute nyong, entute sampean ketone barang sepele, tapi niku bentuk rahmate Gusti Allah. Bisa jadi entutnya kita dengan ibadah kita selama urip bisa jadi ngerti timbang lebih besar, lebih gede nilainya nikmat entut rahmat saking ngarsane Gusti Allah. Mulane jangan sampai kita ngibadah hanya kepikiran ganjaran. Jarene lillahi ta'ala. Nek pancen lillahi ta'ala maka ngibadah jangan terkecoh nyong sedekah nang wulan Syawal ganjarane sene. Wingi nyong bar nyantuni bocah yatim alhamdulillah wis weli ganjaran. Wis korban Idul Adha tahun wingi iki siki ora usah ora apa-apa. Ku jenenge hanya terkecoh dengan ganjaran.
Padahal ganjaran kita belum sepirangger ditimbang karo rahmate Gusti Allah. Maka ibadah niate adalah lillahi ta'ala. Mulane kenapa wong kerja nyambut gawe metu ngomah niku sedurunge maca bismillah tawakkaltu 'ala Allah kon maca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pas karo sing diwaca kari-koriknya bahwa kita ngibadah, kita bermuamalah, kita serawung, kita hidup berkeluarga, kita bermasyarakat, metu ngomah diniati sesungguhnya ibadahku, hidup matiku hanya untuk Allahi Rabbil Alamin. Kenapa kok ndonga seperti itu? Untuk mengantisipasi na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik nang tempat kerja ninggal sedo tapi metu omahe wis ndonga sesungguhnya ibadahku hidup matiku hanya untuk Allah. Maka sedone pun berarti golek rahmate Gusti Allah, sedone pun sangune rahmat saking ngarsane Gusti Allah mlebete surga nggih merga rahmate Gusti. Semanten ugi kula mangkat ngaji bungko arep ngentut mbuh ora kang umah niki nggih berusaha kula nyepeng wudu, duwe wudu. Lan mangkene iki pas lagi numpak becak karena bapak-bapak nyerobot nyosor. Kondisi. Siapa kayak mau kayaknya tanggane Kang Sarmin ya. Bukannya kula niki mboten purun salaman dituk-tuk kena, sing dicodok-codok kena, sing jere pas karo si A, pas karo si B. Padahal nyong sih biasa bae, santai. Karena jujur mawon, tak pikir-pikir ya, nek wis duwe bojo ki kayane mandan terganggu ngene ceramah. Dalam ya urung ngerti. Lagi mikir masalah pahit aja mau manis tok. Ya kan jenenge manusia kudu mikir pahit yang barang. Nah dari 26 tahun niki orang promosi cuma informasi dok. Informasinya sering sangat dipertanyakan. Kenapa mumpuni nek pengajian orang gelem mimpin doa ngantos dugi sak menika tasih dipertanyakan. Karena sepindah kula takdim kalian para sesepuh masayih desa sing kangge pengaosan. Yang kedua, Kyai kula ngendikaken bahwa nek bocah wadon urung bojo kuwi dongane urung kabul. Iya kuwi kan. Sat. Bojo itu ku berambang bae.